That's pretty. Biasanya Pak harus hiu nyuting kok. Mana kan sabah hiu nyuting nih ngono kae. Ya wong anu kuwi. Wong tenan kal. Nyuting diunggah ning Facebook biasanya Pak harus kok. Plastik asu tak sigar ini hasilnya udah berarti lek 15 dino wis buka anune kuwi plastike. Dino dipotong. Makan wet. Iyalah sumber makanan loro. Sangka polybag karo sangka asli pangkale sing endi sih. Wis pungge sak nemune ngono ae butuhe ngene. Kene dulu mahku telung wit ki ya wong. Saka mangan kuwi. Ngene wandi. Ngene wandi. Awak aku lho. Durung to. Berarti nek cilik niki ora sah ngenteni seminggu ya Pak Rus? Enggak. Nek wite gedhe sak lengene nek seminggu. Ini tingkat keberhasilannya antara sambung susu karo sambung sisip karo sambung pucuk ke 99% menang sing iki ya sambung susu ya mesti uripe. Bareng uripe yo. Uripe bareng jarang.